1, 2, 3, come on. Come on, come on. Siapa mau gue nih jalan nih? Sing dari mana garam? Apa sih kan? Jenenge apa? Kuwi gandeng Mbak Anis kuwi. Mbak Anis pabrik emas. Ya Mbak Anis ini kono. Untuk iki ro wae rong bulan kok. Rong bulan kali ya. Dilamar ning emas karo ning pabrik tas. Ketompo kabeh jane. Udah mulai emas kuwi. Kuwi nek Messi ku. Neng Jaya Bekas tadi. Anu ponakanku yang ning kono, anake budekku. Dina jane. Nek neng Mes bayar di Kusimo. Nek boleh kos-kosan dhewe ya 300-an. Mbak Anis dia 300. Oh, tak pikir ke pabrik liyane nang Jaya Bekas iki kuwi. Jembunane. UTW balik iki. Apa ucapin?